Nadyan wujud emong peksi aku yang ngimbangi pasangane nek sakmene alah Pak Rohadi iki jan wis nekake wong remuk-remuk siji setugel siji tuwek lepoh sisan tuwek lempoh sisan setrup agawe taline bronto ora mesakne to Mi kowe iki bocah kok kowe sing halus tah cilik kok ngene lho oh alah alus sokormu lho lah gandrung kan karo santet to jegang barang ngono lho alus manis merah ya Allah kok ya dislerekne oh iya astagfirullah ya Allah cek aku astagfirullah aku deloke iku sih astagfirullah sirmu piye kene tak lerekne gara-gara anu kedandapan ning kamar mandi kene ora Mi Mbak Mami berarti awakmu roh no Lang tak tamatke kok piye lah piye wong nglowo apik delok tak sik tak lerekne ngono wong edan asap alus salah ngene cek iki kathokmu ki lerekane rusak ganti ya ganti aku gak rangkepan kak nah ganti kathok ganti pepes mau ganti kathok SD mau titik ono ra gelem us Mi Mami ganti yang kathok ora kena dilerekne kene arep kodane tas piye meneng sik ganti nggih manut mboke nggih Mbak oke Mbak menang sapa kowe kon salin kathok ngerti pra matamu kene matamu dhewe lho usah mata-matake salin kathok kene aku ora rangkepan ora apa-apa disoting ngetono HP kamera sak ngalam donya nonton kabeh terus ndelok uncek lho iki iya masa diumbar sik meneng nah kene ngene lho ditapi ya ta menang manut aku nek musuh yo ngene to ya wis rasa ngene serang ketono gak aku isin lho cek engko lek sama aku lek manukmu metu men ora mabur ngene lek no ora ndek suwiwi ya ngene lek no opo ora mabur entak iki lho iyalah kathok sak aneh-aneh kegeden ngujung alus mandis marang sumuk ya dicopot to oh ya dicopot ndak aku kabeh ora nganggo rangkepan ati wes suwenggo kowe iki aku duwe mik ning ngene ya bingung arep nganggo mikku lho lah nyot anggonen wes opo iki bisa kaya ngono sik menang oh isih sekolah kelas pira Mbak sik Mami aku nyilih tak nggih lapumbel kelas pira Mbak Mami niki nembe
peligrup. Playgroup. Iya tak. Grup. Grup. Playgroup. Peligrup. Lah mbaene ya wis pelo. Ayo. Grup. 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 Playgroup. Peligrup. Mbahmu wis kaku lho. Tapi ini SD anak iki. Wes suwe nggon kula lono. Suarane apik. Golek isi podang jenar. Wis sang wedak barang. Tan burung sriune. Apa enek manuk golek istri uning? Apa tak kemang? Memang apa tak kemang? Wah, ibu bunga. Ya. Iba. Bunga. Heng Apa? Kowe ngerti kapakne neh cek. Sing nganggo timban. Nganggo nyandek bisa nganggo. nyandeng bisa sing nganggo lipen setempit. Apa kuwi? Lipen setempit. Lipstick. Ayo, setempit. Lipen setempit. Ya ngene, cangkeme wong tuweke ra lipen setempit. Mosok lanang lipenan. Ya ra Wong saiki ya jaman saiki. Mosok aku arep dadekke kaya padi panut. ya. Apik lho, Le. Ibu bunga ing atiku. Wah, malih bagus cek. Kowe cakep malih bagus dandani. Bisa dadi tombo. Iki lagune podang kuning. Nggih, Berhubung neng Ponorogo iki saiki usume gajah-gajahan. lajeng Versi gajah-gajahan. iki sing pripun niku gajah-gajahane? Ya sak sire bengkol kono le muni. Sik ngempeng. Kowe dandane kok malih bagus to cek. Nggih, Nek Mat. bocah-bocah kayak biasane dandan iki ora sepiro kowe mundak saya bagus. Nggih, sing dandane uti sleng kok. Ngempeng sik. Bocah. Yo, cek. Wis bejak mule. Alah sikile krencal-krencal. Sikil mojo eker ae. Ami. Ngonyondoli kancane lho. Ami. Ikilku ala. Ikilku ala, Ami. Itile lara. Ikile ala. Sing laran tingken. Ikile Ami ala ora. Ora ngomku ala. Titikku lara. Ikile ala. Cekoten deh. Iki lho. Wong njetheti kok. Hai jejak kok. Ora aku ki kram lho. Kram mas ora. Bocah ora genah. Ora betah serak ngempeng. Entek-entekane apa iki? Esuk awan. Gajah-gajahan ya, Mas? Par. Oh, ajeng maringi sangu. Ya, oh. Nggih. Matur nuwun ya, Pak. Nggih, alhamdulillah. Nggih, matur Berkah nuwun. barokah. Oke. Oke, Ya. penyanyine kan medal nggih. Ayo ngerti ra? Apa? Ngersake ladrang. Ladrang apa? LDR. Ini kan ladrang. Eri ladrang KTW Ketawang. Nggih. Monggo langsung Mbak Mami langgamipun. Esuk awan neng omah wis ora krasan.
kacang iki. Mobang meter anggonku miteri ora krasa esuk awak ganti wangi eman yen nganti liya kang yaya Hota. Hoga. yang tak sawang mesane ngobak kekencangan tarinde sangka kadewan saling ngoceh dheweke ngalih becokan kalau kae kasuwun mbak ajane Kodang tune agawe pikirku komen Rek-ireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen ngakon nyanding sliran Dasare terusno ati iwang liyang yen siko antutut ati keprakan ora medho atiku sansaya dodro Ayo, Hun. paslanan Boy. nekat tulute Ayo. Jogate cek. Mengko disusul Mbak Lala. Ya. Asoy. Oh, ya.